Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo, berhubung hari Minggu, iki nganu pemirsa. Pak libur, dadine arep tak kok nyemprot pemirsa, nyemprot suket. Ning apa omah ki ben gak iku ya pemirsa. Soale wis dhuwur-dhuwur, mak arep ngusiki winginane mok entuk separo keburu tukang suntik teko terus ora sida ngantek saiki mak awang-awangen pemirsa ya. Dadi iki mak arep berangkat beli obat suket sama obat sekor pemirsa. Ben sekali dalem. Apa neh? Apa? Jadi ku pemirsa yo, untuk sementara Mae kan gak pernah pemirsa. Cuma iki Mae jajal pengen melu jere yo. Nek didol kuwi mending disekor kaya ngono. Ben tambah abot apa piye ya pemirsa. Jadi Mae pengen mencoba disekor. Jadi ben tambah abot kaya ngono ya pemirsa ya. Iki Mae mau berangkat. Wis tak beki kok. Mae langsung jablas menggok lonjo ya pemirsa. Wis entuk obat sukete. Saiki karek golek obat perute pemirsa. Soalnya perute ora ono isine. Jadi karek golek tuku apa? Tempe. Mbak Nana penuh. Nek serandal. Mari duwi nek ditukokno serandal sing anu moh saya. Ora enek ini sing cepet gambare apa iki gak gelem iki, Yun. Nek cah cilik kan rata-rata ngono ki yo. Ora gelem, Dek. Wong sing meli swalo kan gak ono Hah? Gak 15. Oh, nempur. Apa kuwi? Masih dia ya. Beli. Kuwi apa kuwi iki? Tapi kandang apa? Wih, cepet tandang apa? Kok iso gak roh lho. Gage. Ta gage wi. Lah kowe apa? Kan njuk apa? Lho, awakmu njuk apa ndek gage? Wes menang nek dijak gonti menang bingung kok. Niku kuwi ya. Kae keluwen ning Ndi? Ndi? Ning kono dhewe tak dhewe kalau. Kuwi nak pemilihan. Mumpung lega nek mboten lega kan nggih mboten. Tempene sing anu gak enek ya, Mbak. Ndi sing ndi Yun? Oh, tak jajal Yun enak sing ndi Yun iki. Iki? Iki piro? Iki piro? enak 3.000. Iki 5.000 ya? 5.000 kalau 10.000 kanggo kowe. Ya astagfirullah. Nek terus ngono Yun awakmu Yun. Sama diriku kok kejam sekali ya Yun kowe Yun. Oh, tempe penyet. Pesek le, Mbak. Ndi njuk apa? Aku anggitku sing tempe 5.000 untuk 11 lho. Gak enak ya. Tak gone kok Wis wi. tak totale Mbak Nana. Mbak Nana ditotal Mbak Nana. Gone Mbak Nana kok. Aku borok tempe ya. Murah meriah. Tempe sing murah meriah. Iya, ora mau ya. Mae, Kecap. Apa nih? Kena terok nyunduk kecap ya. wis goreng. Hah? Goreng. Goreng ya. Wis mateng dari goreng. Apa ya? Eta. Lah aku kadang sih kan cuma tak kayak deh. Reko dan sing Bapak. heeh. Bang di koprek lah. Lah ya. Wis drop. Ya sik golek panggon. Iki kok iki? Heeh. Golek panggon. Ayo untuk duit PKK nah, jadi iki juga cukup
alhamdulillah dikasih ke pemerintah. Pare. Ora usah. Lah wong mae kok Masuk dalam jalan. enggak wis. Iki pemirsa mae wis. Untuk maneh saatnya kita memasak sambal tempe penyet. Wis mae pokoke tempene digoreng terus dipenyet ning sambel, dikei kemangi wis dadi deh. Ngono ae wis mateng. Wis mateng sambal tempe penyet mae pemirsa, simpel ya. Tak oplos dadi siji. Wis kaya ngene. Mantap iki ngentekno sego panas-panas, saatnya kita makan. Iki soloke tempene ya tak kaya ngene pemirsa. Wis. Iki pemirsa ya. Tempe penyet, sambal tempe penyet kaya ngene. Wis dipenyet. Soloke dipenyet, soloke diben. Niki tempe digoreng dipenyet. Lho, jenenge tempe sambal penyet. Iki lalapane pemirsa, kurang ketoke. Wis dadi. Saatnya kita sarapan. Lanjut iki pemirsa ya, saatnya kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dhewekno pemirsa ya. Sambal tempe penyet karo jangan bening. Soale mak lagi pengen pemirsa ya. Sajane gathuk iki ngene lalapan, cuma iki kok pengen mak diseruput kaya ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Seger banget. Mari kita makan pemirsa ya. Sambal tempe. Iki sambal tempe kaya ngene mak ya pemirsa. Wis pokoke mak iki nek masak angger mateng, wareg bergizi. Mangan dhewe pemirsa. Gak enak sing ngregoni. Enak muluk ya pemirsa, iki mang wis cuci tangan, cuma yo apa nek ngarani dienggo mlaku rene neh, pepawan rene ya wis garing pemirsa. Iki timune. Seger. Timune. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin.
Monggo pemirsa. Makan. Segone anget-anget. Seger dhewean pemirsa, gak koyo nek bareng-bareng jane pemirsa yo. Tapi sakwise wis padha lunga dhewe-dhewe pemirsa yo. Campur-campur. Nah, uduk tohi dadi gak seret pemirsa yo. Alhamdulillah, wetenge lesu dadi wareg. Sepurane pemirsa nek kengko sak ukel ya pemirsa. Nah, sik. Alhamdulillah. Seger. Nah, hidungnya gatel.
Ukurannya pemirsa pakai tangan kiri. Seger banget. Sayur beningnya digaduh seger pemirsa. Betul emaknya cingak-cinguk. Mantap. Alhamdulillah. Selesai pemirsa. Nah, seger. Telmok ini tak pemirsa yo, gambas karo bayem menaik. Alhamdulillah. Cuci mulut. Wis pemirsa cukup samene videone mae. Nenek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mae kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyak kali. Aku Mbak Banegoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abangnya, biar iso ngikuti channel Mak Legini Family.